Dunia ini berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, ketoke ben rukun. Wong rukun ku ora nek eleke nek kebah apike. Karo tangga tapi awake dhewe kudu ngerti. Awake dhewe gayamu lho. Gayamu biasmu kancane jelunga ping 3 gayamu. Tobat rasane kene. Ora usah omong kowe menenge. Hah. Sikile munggah. Ayo omah aku. Dah. Rono. Wis nol ngene. Jadi umpamane lah ya ngono lho glundunge penak kok. Dadi pas glundungmu barang set. Awakmu yo ngadep rono. Ngadep rono. Iya lho, mak. Kowe ngadeg jelungkup pancane kok mangsamu. Dadi umpamane lho, Tet. Lah ya umpama. Nek kene iki umpamane awakmu golek apa Tet ngene dulur. Lah dulur. Dadi duit kalau dulur ki pangkat tak botne duit. Dulur bosok njaluk dulur wae penting duit Tet. Dadi umpamane dadi ya roh pemerintah. Ya piye ya awake dhewe ngene. Ya. Ya kudu iso ya ngono lho. Sing penting awake dhewe iki apa to ngopi iki penting. Ngopi apa maneh ngopi ning warung ngono lho. Ngopi warung. Ngopi ning warung. Iya Tet. Ngopi warung dia Tet. Lah kae warung arep ta mang ta. Warung Polowan.